cek A C. Kone anak bende engko bengi iso kepenak, sebab bengi iki waktu sunai bapak ben ra ono sing ganggu ben tambah jenak. Wajib kanggo wong duwe bojo omongane Pak Yai jare ngono, tapi kudu resmi bener-bener dewek ojo nganti gawe kemul tanggane. Asik kesel rasane ra kroso kesel terus dusel ngantuk rasane motor kroso ngantuk karepe sampean mon terus jalo angel bro angel kaya sok manja ngono ya bro panas rasane ra kroso panas. Adem rasane ra kroso adem ning jero ati emong rasane marem meng sak jalaran servisku sing paling hooh asih aku wis kadung jamu dik iya wis siap iki mas servisku paling hooh. Kamu dok banyak sak kulit-kulit deh, cek. Nggih. Ayo kendang nurone anak. Bene engkau bengi iso. Iki waktu sunai bapak ben ra ono sing ganggu ben tambah jenak. Wajib kanggo wong duwe bojo iyo dik omongane Pak Yai jare ngono iyo dik piye dik piye dik tapi kudu resmi bener-bener dewe aja ngasih kemule tanggane. Rasane ra kroso kesel ya pingine yang terus dusel ngantuk rasane moco ra kroso ngantuk karepe sampean mung terus jalo. Ya mesti dik. Wong wis tak e dhewe. Tak embuhe mas. Panas rasane ra kroso panas. Adem rasane ra kroso adem. Ning jero ati mung rasane marem. Mong jalarane servisku sing paling ho-oh. Mong jalaran servisku sing paling ho-oh. Enak tau, enak tau. Iki lho aku gak tau belajar. Yuh, mangkane. Tapi wes iya. Wes, los pokoknya. Sepenting itu bisa. Gak nemen-nemen tapi Thomas.